Hai. Lang-lang remen ingkang sasangka gumanyara mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring halep kang omah halap kang omah mas lir murubeng langit sasat sekara sinujung Iwan Prameswar
Permara mengus panyung ambrengan oh dudu ingkah yemangan dudu manca padha nanging ing alam mantara ya ing madyaning swarga bandhang ya senebat ing negara tawang gantungan ing kono papan dununging sukma sasar kama salah yitma mrayayang sarta badan alus ingkang deringan tuk marganing kasampurnan sesawangan ing samar-samar cat katon cat sirna nadyan gatra nanging dudu rupa nadyan miyarsa nanging dudu swara yektine nat sedaya mung pangamak kumara dimadi saking gegedering hawa nafsu ingkang tasih murup hangalangkung titi janji mila datanama kakalamuning kono kebeganing hambek Drusila Juti tanapi drengki Sri Dawen Prasten Pati Open ing alamantara dateng siang ratri namung remeng-remeng gregemeng kaya bangun snapoti lebu datanana pengadilan kang nindake bebener ingkang ana mung daya dineya sentak sentak samining sukma datan ana rasa ayem tentrem welas laman asih ingkang ana mung goreh orengeh gempung liwung lan muka-muka sedya lebet saking daya pangaribawaning durgama ingkang deringan untuk pangruwataning ngagesang ana gegatran praja sinebut negara tawang gantungan ing swarga bandhang sejatine kuwi mung wujud gunung kang ngurungan gunung gundul bumi cengkar padas sarta sila-sila pating jenggelek panandhening kono dangkaning yitma mrayayang ingkang samya raton lamun kadulu netra malaka amung ngati ngaguma alit kinubeng wersa lengking sarta carangaking nanging jroning alamantara tuwing ngriku wujud kedaton Geng Winangun Bawira Rinengga Sutya Adiwarna gumuk-gumuk alit minangka pendhapi wersa lengking kang dadya saka gurune lemah gangsar kayu aeng kang minangka dangkaning para drubeksa dene guwa-guwa song ingkang lemah miring dadya kandanging jim setan priprayangan datan kantun pakiponing merak pagupaaning warak sedaya kinarya ajang gegujinganing jerangkong marudaya ing kono tauna sabawa mawarasih ingkang ana mung panggresah panggresula sesambat nunutuh liyan swara jerit suranan misuh sumpah ala wis dadi budayaning wewe miyang gendruwo lah ingkang minangka gegunungan ning negaring swarga bandhang nenggih sukmaning Nalindra Ngalengka Ndiraja Prabu Dasamuka ing mangke jejuluk Prabu Godayitma ya Prabu Godakumara kunduning Sang Nata Ngalengka dereng pinampi ngersaning Gusti labet denya ngunduh uing pakarti ngrasuk uing penggawe iku duk semono nyidra rekyan Dewi Sinta garwaning Sira Wijaya engga mangke sanata masih panggah hambek durhangkara murka yen ngatuju ing karsa blaba watake nanging lamun kacenthok ing atine nyawa tatawane nalika samono Sang Nata miyos wonten madyaning pasewakan ing pangaraos kaya dening rasuk busana keparabon kang sarawa kencana sinutya nang jatine amung awer-awer gegodhongan kang sarta lumut aganggeng lan gondha weweyan nang labet sruning angkara murka mila sedaya pasiksaning Gusti mboten dados marganing tobat
malah sangsaya ndadra haradaning kamurkanira. Datang kantun nginyelinggah wonten ing madyaning pendhapi agung ngadhep dening Warangkanata. Nenggih Sang Prahasta Kumara. Datang kantun ingkang putra ingkang tansah jemaket sebaning Sanata Sang Prabu Gudha Kumara. Kaya mengkono jeneng sabda pangandika Sang Prabu Gudha Yatma rereh ririh angarah prana. Om Rangga Permara mengkusmu menyung embreng Kadi karonaning keswasyaning marga manaragung Risang Grandawastrat mojo leng-leng lalu mengulang Tuan sembah niring ulu
ngalori sang murubengret sahananing kang nikanang sing dase Tuan kanang memujweng manggu manugrahing Sukata tan humus Dadap tidem rebawan ning ratri Sosodara wis mancar kamuryan tan kuciwa memenisun nanggep srinating dalu Siniwaka Sanggya Pradasa haglarning Cakrawala Winu lat ngelangut Prantene paksa kebakan saking kahing taranggana kang sumimi warata tanpa selo ya jagat
wasesane ngobathur wayah obathur jagat ya jagat dewaku. Paman Prasta Kumara man. Nuwun wonten pengdi kuwi ngadhawuh seniwen. Kepareng amiji dhateng piswanipun ing abdi kula ing kepatosan. Lan sira nggih anakku Megananda. Anakku Indrajit. Nuwun wonten pengdi kuwi ngadhawuh seniwen. Kepareng amiji dhateng piswanipun putra kula pun Megananda. Yen kowe isih duwe gobok gunakno dinggo ngrungokake ya Jit ya. Uringgih Rama Dewa badhe paring dawuh menapa? Man Prasta man. Wonten pengdi kowe ngadhawuh seniwen. Sampeyan kula timbali. Sampeyan kula timbali mung lajeng kula jak ngeling-eling nalika kula menika Sri Kabagya. Nalika kula menika Sri Kabagya senengkaken kang luhur jumeneng Narendra wonten nagari Ngalengkandiraja. Senadyan kula menika wis sembada nulaken rong pratela ning jagat. Paman. Wonten dawuh. Kula pun sembada nulaken rong pratela ning jagat. Dasa muka durung rumangsa luhur. Yen mung nulakake marang pepadaning makhluk pepadaning ratu kang asipat menungso. Kelambrangan pikiran kula nganti kula menika duwe gegayuhan kang luhur, luhuring derajat menungso niku nek wis kelakon nulakake marang para Jawata. Sampeyan eling man. Nun inggih. Kula tasih kemutan. Rikala semanten paduka kepareng minggah wonten ing kahyangan. Syukur. Wong tuwa niku ora perlu tumandang gawe abot, yen ora sembur ya tutur, yen ora tutur ya uwur, waton aja kuwur nang ngawur. Paman, wonten pengdi kowe ngadhapi Jit, wonten pengdi kowe ngadhawuh menengole. Nggih. Gagasan kula niki kula nyuwun sarujuke wong tuwa inggih niku kakang kula. Sedherek kula sepuh Nalendra Ngulakapala, Kakang Prabu Danaraja inggih, Kakang Prabu Danapati inggih, Kakang Prabu Daneswara. Nadyan boten kirang-kirang anggen kula menika tata krami nalin parandene Kakang Prabu kula boten angsal parilah. Malah nalika semana kongkonan buta ing Lokapala jenenge Tenunggoh Muka. Dening Kakang Prabu Danaraja dikongkon supaya ngrapu ngendhake marang karepku. Anggen kula niku ajenengaken kahyanganing kaindran. Babar pisan boten kula reres. Malah dek kae man dek kae. Dek kae kula ken bali teng Lokapala nanging Tenunggoh Muka boten purun. Kula tuga gulune. Sirahe kula tandrul ning madyaning alun-alun boten mendha tekad kula saya ndadra satemah Marajalela munggah teng kahyangan. Paduka Rama Dewa seminggah wonten ing kahyangan menika kala mau ingkang ndherekaken jengkar paduka menika sinten? Pamanmu sakarone pisan. Ya kuwi Yayi Kumbakarna apa dene Yayi Gunawan Wibisana. Kaindran kelakon bawedah beyu kaindran bedah. Dening dewa kula keparingan triman widodari telu cacahe. Nggih niku Bathari Antari kula pek dhewe. Bathari Kiswani kula paringaken Kumbakarna. Trimati kula paringaken Gunawan Wibisana.
Napa kira-kira jagat wis ana ing atase kula niku menungsa bisa nggarap widodari nanging angkara murkaning rasa kula mboten mendha. Nanging malah saya ngombro-ombro. Kula munggah teng kahyangan malih njaluk supaya umurku ki dawa. Umur kula panjang dening dewa kaparingan umur dawa ukurane sak gagak sak siwalan, sak serut, sak perkutut. Yen donya tasih enten gagak Dasamuka isih urip, yen donya isih ana siwalan Dasamuka isih urip, yen wit serut isih ngadeg Dasamuka isih ngadeg. Klebet manuk perkutut nek isih manggung Dasamuka niki isih urip. Sabare kula mudhun saka kahyangan ngambah ndri kantara ngliwati sak dhuwuring Gunung Rewataka. Kula mabur sak dhuwuring Gunung Rewataka kula nyumurupi ana wanita ingkang sulistyeng warna bayu. Kulitane kuning nemu giring. Rikma memak ngembang bakung ireng memes kladuk wilis. Kula niki anggere nyandra wanita kalah karo sing ngethuk kula niku isin. Harap kula masih sepriki tasih makantar-kantar bocah wau jogetan ana ning pucuking Gunung Rewataka karo nglelo-elo golek kencana ana ning pucuking Gunung Rewataka karo nglelo-elo golek kencana. Kula cedhaki. Kula takeni, "Nduk, jenengmu sapa?" "Nami kula pun Nurdiani." Aduh. "Nami kula pun Widawati." "Nami kula Sri Widawati." Bocah wau kula cedhaki kula cekel pundhake kula ditampluk. Kula niku di swampluk lewat sing jenenge Widawati niku plek aboh sisih gusi kula niki. Mesinipun panjenengan kendel. Nekat. Dasamuka moh leren moh mundur. "Nduk, jenengmu sapa?" "Sri Widawati." "Kowe wis duwe bojo apa durung?" "Duwereng." "Apa kowe gelem tak pek bojo?" "Mboten, kowe isih gelem nampik marang Dasamuka arep golek sing kaya ngapa?" "Aku ratuning para ratu, aku ratu kang abebala ratu. Jajan kurang pratala ning donya, bandaku tumpuk undung yang perlu dinggo bendung banjiring lepen ganggo. Isih cukup dadi kowe nampik karo aku ki mau kepeksa dheweke mboten purun." Lelewo Leledo nadyan kula manuhara temah lila-ila parandene dheweke kladuk kukuh piyangkuh angkuh wataking Dasamuka wurung sedyane kasar. Wurung sedyane kasar. "Widawati, kula tubruk ngiwa endane menengen, kula tubruk nengen endane mengiwa. Kula trajang minglar sarawi nyangking sirah kula dijebleske tembok ping 7 kula meneng mawon merga sing njebleske niku wong ayu. Wong ayu. Widawati. Aja ta dene ndok jeblesake ning perlu gilo tutukku iki danana tak kandhani. Hawurung bakal ndadekake umurku malah saya dawa. Ewadene dheweke puguh kula oyak kula potho Widawati mlayu gemprang ngungkuli kidang banteri mlayune. Ngungkuli wong lanang nganti kula ketibang-tibang. Mboten bisa nututi playune Widawati mlayu gemprang tanpa sangan paraning bilai. Ana geni muba mangalat alat sak lumbung badung gedene. Widawati nyemplung ning geni geseng dadi areng kula edan turut panggung man. Kulidan turut terop. Pendak wonten klanengan kula goleki nek sindene Widawati ajeng kula oyak-oyak. Pendak ening tayupan yen nganti ana tandake Widawati. Boyong. Kula boyong. Kula cengang-alangan kula blasaan turut alas. Yen ana pendhita lagi tapa kula gugah kula hoyog-hoyog.
gerikah pendhita wau tangi kula takeni Wan Begawan kowe weruh playune Widawati apa ora dheweke gedhak-gedhek kula tugal gulune wonten pendhita malih kula takeni Widawati Dewi Rawuh kula tugal gulune lah kok ana pendhita jenenge Begawan Maruta arep ndak pateni malah dadane diungarake ayo Dasamuka aku patenana kula maklumbruk kaya mori tanpa malam dadi mangsa niku kula ngluluh diri kula nyembah sesedokan teng ngarepe Begawan Maruta kula diwejang Dasamuka yen kowe arep goleki playuning Widawati saiki wis temukaning pati nanging eling-elingen besok Widawati bakal manjam kaping 4 kowe elingo Widawati bakal manjam kaping 4 manjam ingkang sepisan marang Dewi Citrawati raja putri ing Magoda putra Prabu Citradarma nalika semana kula hayonake nanging kalah dhisik kalian Prabu Harjuna Sasrabau kula rebut sarana perang kula dibanta tangan kula dirut sikil kula disrimpung bangkean kula didadung diunggah ki teng reta didak-idak nganti sengkleh bau kula kiwa niki man nek mung sengkleh bau iki ora apa-apa nek perkara wong wedok wong ayu ora apa-apa wataking Dasamuka sengling bau ora dadi ngopo nanging waton rasaku ora sengkleh angen-angenku ora sengkleh manjan ingkang kaping pindho tenggangganing Dewi Sukasarya garawane Begawan Rawat Meja sing lanang kula pateni sing wedok kula oyak-oyak nalika semana ditulungi Garuda mbedhol wuluning Garuda Dewi Sukasarya mabur garudane kula juwing-juwing kula sebit-sebit kula bubuti wulune kula putung-putung balunge kula suwek cangkeme kena mamusing dewa jebul Dewi Sukasarya kang garawa dening Dasarata nalindring Ayodya kula mung mrima Begawan Maruta mangsit Sri Widawati bakale nitis marang jabang bayi kang linairake ana ing kedaton negara Ngalengka nalika semana wong sak Ngalengka kula dawuhi sapa wae ora mawas asor luhuring pangkat sapa wonge sing duwe anak wedok kula kudu digawa ning negara Ngalengka pamriye ajeng kula pek bojo dhewe mergo ento nganti salah siji iki mau dadi titising Sri Widawati klebu bojo kula Bathari Antari kang nalika semana ngarebini wit patang sasi kepingin kados kula sengkak-sengkakno kula hitung lan kula sangeni Antari kowe ndang manaka semangsa kowe duwe anak nadyan anakmu ya anakku yen lair wadon tak pek bojo dhewe semangsa kowe duwe anak nadyan anakmu ya anakku nek lair wadon tak pek bojo dhewe patang sasi 5 sasi 6 sasi 7 sasi 8 sasi 9 sasi 10 dina bro punang jabang bayi ora metu wedok ning metu bedes kowe iki menungso kowe Jendrajit jroning kula ngenake pasewakan gedhe tekani Si Sarapa Kenaka dheweke malah dolaki ento telenging wana Dandakana satriya bagus loro cacahe ingkang tuwa aran Regawa ya Rama sing enom jenenge Sudarsana ya Lesmana Rama niku manten anyar bojone aran Sinta nalika semana kula mimba dadi kaki pikun nyedhaki
papane Sinta. Ingkang dirajah kala Cakra dening Silasmana kula mimba-mimba kaki pikun. Kula rumangsa ngelak njaluk kinang Sinta sikile maju delamakane tumapak ngoning lemah biyu. Delamakane tumapak lemah biyu dinggati ketok gambaring delamakan nganti kaya cucup-cucupa. Lumakulon lonan kula sambat ngerunapung kula candak pangane biyu. Tangane nganti kaya sutra. Halus man, halus. Tangane nganti kaya sutra. Kula larak, kula babar dadi dasamuka melih. Kula jak mabur nalika semana kula dialang-alangi jenenge Manuk Ngagendra Sempati. Adik manuk kok ngalangi aku ning dasamuka. Kula juwing-juwing kuwandane mboten kula pateni ning kula gawe wirang. Kula sengsarake kula tinggal batange Sinta teng Ngalengka Diraja lawase 20 taun. Adut meneh yen aduta, nyenggol meneh yen nyenggala, adep-adepan meneh yen adep-adepana. Dilirik meneh yen dilirika. Kula niku kepengin ngerti diesemi wae ra kelakon. Durung tau kelakon. Nganti kelakon ketekan kongkonaning Rama ingkang aran Bedes Putih Anoman biyen Ngalengka Diraja kobong. Ngalengka Diraja niku senati kobong. Pawan wonten pengembik ngadhawuh. Miturut dongeng jaman sing dadi ratu yang Sumanraja, Ngalengka Diraja wis nate kobong dening Kakang Prabu Danapati nalika Bapak Wisarawa arep dhaup lawan Dewi Kesi. Kelakon Ngalengka Diraja diobong dening Anoman pecah perang berubah Ngalengka Diraja kabeh padha ludes kalis tanpa tilas. Wadyara seksa sawiji taruning ingkang mangga pulya nalika semanten kula pungkasaning kula jumenengan Senopati nitih Areta Kencana wis kentekan jaran Brahmana kang ndase buta kula tugeli. Mula kaprahe ing aran Reta Kencana Gudayaksa niku yasan kula. Nalika kula kaliyan Rama tanding disili kreta saking Kaendran. Lah niku perang tanding pengestune wong tuwa-tuwa niku kula kalah. Bareng kula kalah dereng lega rasaning manah menawi dereng Garawati tising Widawati. Nadyan kula menika mati ning ora mati, nadyan kula menika mudhar ning ora mudhar. Sing mati raga kula, nyawa kula mlayang dadi priprayangan. Lho niku ambak wis dadi sukma, kula pun abadan sukma nek weruh wong wedok ayu niku ati kula isih tratapan. Miturut wangsiting guru kula Begawan Maruta manjanma marang Dewi Bratajaya kadengan Nom Prabu Kresna Indrawati. Mongko miturut gotek jet yen to dina iki lara ing dipacangake lawan si Permadi. Piye penake man? Leng-lenging driya mangun kung ganduhang riman lena tanpa kanin. Yen tan tulusa ing mengkono sang tiyah utama mengkono Sri Nalendra Sigrawusnya mengkono Sri Nalendra Sigrawusnya ing cet wonten dawuh timbalan Rama Dewaji
kedegas kedekes lengset mingset rapet kedep mumridil pasemonmu dengangak tanganmu ngapurancan. Ada ngopo le? Mboten sekicara sing manah labet kula menika pinutrakaken ing kakung dening mboten saged misungsung kabagyan dhumateng Paduka Rama Dewaji. Sing mbok karepe piye? Dinten menika kula nyuwun pamit madhal pasilan putra kula pun derajat nyuwun pamit badhe nyidra Dyah Ayu Dewi Bratajaya. Kanggo kowe apa aku jit kagem Paduka Rama Dewaji. Syukur. Syukur yen mangkono. Nalika mbiyen kowe isih kuntara tegese isih jabang bayi tak gudang-gudang besok dadi wong utawa bocah sing iso ngarabekke karo wong tuamu. Nyuwun pamit budhal dina iki duka-duka dika ngati-ati aja kok silali. Kang Kadi Sudama Gusti sasangka kasongan Surya samar pamoring sukma sinukma winah yawa ing ngasepi sinimpen dalenging kalebu pambukaning warana talen saking layap linyeping ngaluyup Pawan Prasta Kumaraman nuwun wonten pangendika ing adhawuh sinuwun dawuhna marang kabeh para wadyabala sinegaring pawanggantungan kinen memanuki lakuning Simigananda. Aja nganti lakuning Simigananda tundha Bima budhal dina iki gumalar ngebagi surae gumara. Krak Ciku Malang Resi
Bumi goncang Kanjeng langit kalap-kalap katon Lergin cangane Sri Sang Maweh gandrung sabareng ngadulu ong mukir moyak mayik saking tias Bali woro lumare sang gandrung Dwari Sumitra
Togok nuwun wonten pundi kowe ngadhawuh Raden lan kowe mbilung dalem bose wektu dina ing aku duwe sanggeman sing abot sanggane Gok menapa menika Ndara kene nyidra marang Dyah Ayu Dewi Bratajaya kang dumunung ning madyaning Praja Indrawati kowe wis ngerti sing jeneng Praja Indrawati Gok pun niku pun sing jenenge negara Indrawati niku meniku wonten prapatan nek ngetan bablas niku mengkih teng Amarta lan nek ngalor bablas niku mengkih niku teng negara Mandura lah nek ngidul bablas niku teng Guyangan raimu wong sing diapali mung kuwi wae bola-bali iki kumpulane sing mbunangi ndelala mesel aku lho meselane minangka wigatosipun nyidra Dewi Bratajaya kang wektu dina iki panjenengan Kanjeng Rama Dewaji ngersakake nggarwa marang Dewi Bratajaya. Wah, niku pun nyalai kodrat niku. Awit jodho menika katali mangsa raseksa entuk raseksi, Dewa entuk Dewi, Hapsari entuk Hapsari. Bambang entuk Endang nek bangsane dhewe niku bangsane Bekasaan, bangsane Jim Setan Priprayangan. Nek sing jenenge Gandharwa utawa Jim Setan Priprayangan niku bojone ya padha jime ora kok menungsa niku nyalahi kodrating jagat. Wong duwe bojo niku yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelangkung mergo wong wedok niku nek ditonton saka katuranggane nek ditonton saka pekulitane niku pun njlentrehke pribadine wong wedok niku dhewe-dhewe. Contone kok wong wedok niku enten pekulitane sawo mateng menika naminipun pekulitan sarawa sedeng dijak teng pundi-pundi nggih patut dijak buwuh nggih patut dijak teng papan pundi kemawon patut niku wong wedok sing pekulitane sawo mateng enten melih wong wedok pekulitan kemundu mateng kemundu niku rupane kuning nek kuning niku wau nek kemundu mateng niku nek kuning banget niku nggih ora pati enak mula sing jenenge wong wadon pekulitane kemundu mateng niku pancene ngono ketoke enak ning bareng dirasake ya blas ora enak niku saestu. Sing kaping telune ireng kedele gosong. Ireng kedele gosong, dele niku pun ireng gak digosongke sisan. Niku pancene ngono nek dipangan niku tengilak niku pertama-tama niku pahit nek dirasake saya suwe saya gurih. Mula wong wadon sing pekulitane ning kedele gosong niku nek pertama-tama niku nggih pahit ning nek saya suwe saya pun jenengan sandhaki dhewe kaya bojone Lindemung sing rambut dawa niku. Ngono. Ha iya. Budal dina iki kok monggo kula dherekaken Gusti. Lenging mriya mangun gandang riman.
Mm.